bisa alon. Waduh piye? Iki sapa ana wong kok kendele ra jamak nyengklak ning gegerku. Aku iya. Aku wong biasa. Iya, jenengmu sapa? Ya mung wong lumrah wae. Aku wong miskin. Iya, kok kendel. Wong ki wanine dhewe-dhewe lho. Wis tak sik ta. Alon wae. Iki nek jodol-jodol ngene iki aku nek gogrok piye? Gogrok ya men tak kletak-kletak ndasmu. Wah, aja kaya ngono karo kanca dhewe kok njelar tegel ngletak-ngletak. Kanca dhewe piye? Weh, ya iku sik jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Aku Bagong. Bagong. Kok wani mencolot neng gigirku kowe nggeret buntutku. Aku mangan darahku kok. Darahmu sapa? Mau sik darah Priyambada mau. Terus karepmu piye? Aja dipangan. Ya wis kowe medun. Hah? Kowe medun. Aku medun? Iya. Aku gelem medun ning kowe aja noleh lho. Lho, ngopo? Mergane rupaku elek. Kok nek kowe noleh, kowe kaget malah kowe jantung mati aku kesalahan. Ya ora, wis aja noleh, nek noleh aku mau. Ya wis ora usah noleh. Ya. Tenan lho? Iya. Mau nek noleh aku mau tenan aku. Ora. Mergane aku isin karo rupaku dhewe. Iya. Wis aja noleh lho. Ayo. Kok iki senengane ngono kowe kok mblenjani kowe. Kon ra noleh kok noleh. Ora aku wis bisa noleh ora apa-apa. Isin aku. Aja kaya ngono, aku pengin weruh kowe kok kendele ra jamak-jamak. Aku ki mbok kok karo anakku nek karo macan iki kendel aku. Aku wedine mung karo banyak. Lho. Kok malah karo banyak? Ndak disosor. Wis meduna, meduna. Ya ning ora noleh lho. Ora. Wis kono, ora noleh, aku ora bakal noleh. Ya. Tenan mergane aku isin tenan nek nganti kowe noleh, aku irang bebarang. Ayo. Lho. Ora ngopo-ngopo kok ayo. Muduna. Mah aku seneng nang dhuwur kok. Medun. Mah urung tutuk kok kon medun. Wonten nang kene wae tak metik ngene iki wae penak banget. Kowe tak kipatke ketatap watu sirahmu tak tubruk dadi panganku. Wis panganen wae pangane sial uripku panganan cara ucalno ora masalah.